Rama
jeri melung rondo ning kalopo jarajan karepe piye saben petok tembunge ra tau saiki banjur lali rinenggo kehormatan ingin tanpa upami. Nuwun sakunge para lenggah kagung wiwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong.
minangka perwakaning pagelaran ing siang menika keparenga keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-erahan Joko Tingkir Kratu. Dalang sarta pedapuk katindakaken Rangga Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindakaken Rangga Mas Aji Soko. Asisten Sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Wondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Sadèrèngé pagelaran kita kawiwitan keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang margani cariyos ing siang menika. Atekan sewisan nggambaraken wonten padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang Isya menika kawargani Bapak Pegek Ariwarsito, Joko Warono, ingkang dipun maragani Adimas Eko Pranoto, Condrowati, ingkang dipun maragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Wondene Condrosari, kawargani Dimas Tata Wulandari. Hadipati Tunggul Wulung saking Penarokan. Isya menika kawargani Rangga Mas Dedek Wibisono. Wondene prajurit karemeaken seniman bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Trenggono. Isya menika kawargani Rangga Mas Aji Soko. Prameswari kawargani Nimas Puput Jarmiyati. Tumenggung Prabu Semi ingkang dipun paragani Ki Sabdo Kianto. Wondene prajurit karemeaken seniman bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Panti Jepara. Sunan hadirin Isya menika kawargani Rangga Mas Abi Rojali, Ratu Kalinyamat ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati, Karebet Joko Tingkir ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno, Penangsang ingkang dipun paragani Rangga Mas Andi Prasetyo, Ratu Semenanjung ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, Sunan Kalijogo Isya menika kawargani Rangga Mas Anom Suharyanto. Wondene Sunan Kudus Jabar Sodik ingkang dipun paragani Rangga Mas Imam Sarjono. Erpat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur
pelawak-pelawak Wahyu Manggolo katindakan Cak Sariman, Cak Sendor, Adimas Rokim Sarto, Bapak Mogol Emban katindakan si Ciuk Arum Somplak kabiantu Siswak Indah Kalola menggah mekaten para kadang pamirsa Sutresna Bedaya para paraga ing negeri cariyos ing siang menika kita sakutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng habirsani ngantos titi paripunanipun pagelaran wasana sugeng hamirsani nuwun nuwun. Kabeh mau bisa laku. Adikku Condrowati Condrosari. Kakang Joko Waromo. Ora nyono babar pisan. Sakjroning anggonmu ulah gegladen Bilaraga lan Aji Jaya Kawijayan wis ana undhak-undhakane. Ya sing gedhe pangapurane yen tanggonku. Olah Aji Jaya Kawijayan nang Bilaraga ki mau isih ana sing tumpang suh. Jalaran kabeh ku mau lagi gegladen Kakang. Kabeh mau uga duweni tataran sithik buka sithik. Manungsa urip katitahke ana ing jagat sesrawungan. Ora ana tinane lamun to kaelang pinter. Mergo bisane pinter, bisane prigel lan wases kudu sinau. Aja nganti wegah. Anggonmu sinau, mengkone apa sing kok jongko, apa sing kok gayuh. Muga-muga wae bisa kasembatan. Kakang Joko Waromo. Piye? Aku matur nuwun banget dene sampeyan ngerti apa sing tak karepake iki Kakang nanging. Apa meneh? Kabeh mau kanggo isih ana sing kurang kok Kakang. Yen kowe ngandhake kurang, mesti wae apa sing kok gadang durung bisa kelakon. Di Apa Kakang? yen to saka mata batin anggonmu olaing Bilaraga, apa meneh nalika kowe ngetapke ati. Kae wis prigel wis wases, eneng lan ening. Kabeh mau wis bisa kasembatan apa sing kok tuju. Kanyatan
waktu sing gedhe kaya tamani jimat kematku bisa ajur numur. Apa meneh mung lawake manungsa lumrah mesti bakal jengkelan dadi batang. Dudu kuwi sing tak karepake, Kakang. Sing dikarepke? Sing tak karepake anggonku duweni Aji Jaya Kawijayan ki isih kurang. Apa ya mung siji, aku ya mung siji, Kakang. Yen kowe kepidi. Bener sih dikandha karo Mbak Yu Condrawati Kakang. Tegese ning kene aku lan kan Mbak Yu Condrawati kuwi kepengin duwe Aji Jaya Kawijayan sing luwih saka kuwi lho Kakang. Di adikku Condrawati lan kowe Condrasari. Kakang. Aku ora bakal kabutan. Lamun toh besok kowe pengen duweni Aji Jaya Kawijayan sing luwih meneh. Nanging sak ketara iki disuwak anggone ulah gegladen. Liya dina aku janji kelawan kowe mengko bakal tak wenehi apa sing mbok gadang lan sing mbok arep-arep. Bakal mbok wenehi maneh, Kakang. Ora usah kuas lan sumelang. Uwal saka gegladen. Aku pengen takon kelawan kowe. Takon bab apa Kakang? Tenane kabeh mau sambung karo kapribadenku. Coba diwawas, coba disawang. Sadurunge aku lan kowe manyeswa ana ing Mejagong ana ing ngersane Bapa Resi Walang Sungsang. Upama umur aku wis ndungkap dewasa. Pancen bener. Upama aku mengku salawijine wanita pinangka sisianku. Kira-kira wis patut lan pas apa durung? Wah, ya wis pantes banget, Kakang. Nek iki tadi yen Kakang Joko Warono duweni katresna, nek ya wis pas apa maneh terus dadi bojone ya. Bisa. Tenang. Tenan, Yen Kakang. aku sesandingan kawan wong wadon, tak sengkake pinangka dadi bojoku wis pas. Wis pas banget, wis cocok banget. Kakang. Aku bakal kondo blokon. Tenane wis ono. Wis ono wanita. Wong wadon sing ndadekke memaning atiku. Wis ono Kakang. Wis ono. Kakang Joko ono wis duwe dari katresna. Sapa wanita kuwi mau Kakang mbok ya aku lan adikku diwenehi. Aku kepengin ngerti Tenane Kakang. wanita sing tak tresnani ora ana liya tur ora adoh saka paman kene. Ora ada saka papan kene. Yen ngono cedhak kene wae ya. Yo sak kiwa tengene Mejagong kene malah kaporo ugi kalebu siswa ana ing padepokan Mejagong. Malah siswane padepokan Mejagong. Sopo Kira-kira ya Sopo Mbak Yu. Kakang ojo. Kowe pengen ngerti? Yo pengen ngerti Kakang. Aja kaget ya lamun tau kondo blokon. Sampean malah kok. Wanita mau ora ana liya mung kowe sakarone. Sopo Kakang? Ora ana liya kowe sakarone. Apa tenan ojo koyo ngono ta Kakang? Guyon sampean iki mesti Kakang. Wiwit kapan aku guyon babakan rasa? Mergo lamun tok iki rasa mung mbok gawe gegojekan. Yen to mengko ana ceklek batine mesti kan dadekke lara. Aku ora pengen antaran kowe lan aku mengko kabul atine. Sak temah kekes penggalihe mung perkara babakan tresno iki. Lah sampean kok tembung tresno lho Kakang. Monggo sampean iki lak ya ora lali. Kepiye ngendikane Bapa Resi Walang Sungsang. Yen antarane murid lan murid ana ing Padepokan Mejagong kene ora oleh sesambungan tresno. Aku sing eling kabeh. Ditungase Bapa Resi Walang Sungsang. Kalian sampeyan iselen. Kok kina sampeyan kudu koyo ngono. Kabeh mau kadoyo gede rasa tresno. Mantuk kawan kowe. Ayo, legane ro katresnan. Imbang ngono. Temen-temen kono bukane Bapa Resi Walang Sungsang. Sampe nompo tetap. Ora Kakang. Rawane yen temen Sithik kowe ora duweni rasa welas lawan. Kakang Joko Warono. Yen sampean kuwi kepengin duwe bojo, mbok yo golek wong wadon liya aja aku lan Mbak Yu Condrawati. Senajan to kacek sak kuku ireng basan. Yen rata adikku dhewe Condrawati apa dene Condrasari, aku ora bakal omong-omong. Eling yo Kakang, aja dibaca tangi. Maket aji jaran
Condrasari. Rene. Kowe tak jarwani. Napa kok saja? Ayo bebarengan dipetung. Digagas kanthi atimu sing weni. Kok nganti kowe nampek aku? Kudune ngerti sapa Warana. Kae mono kadang Hadipati ana ing Kadipaten Penarukan. Bondo donya matumpo-tumpi tumuk undung. Soger ning jagat iki ana bebanane apa wae bakal tak udanani nanging syaraté siji. Gelem kowe nampa tresnaku lan urip bebarengan kelawan aku. Aku ngerti Kakang Joko Warono, yen to sampean ki kadang Adipati, babakan bondo donya ora kekurangan. Nanging jeneng wong tresna ora iso diukur kabeh kuwi mau. Jeneng tresna kuwi mung ati pawitane Kakang. Yen tak aku ora duweni rasa tresna karo sampean, jur kepiye aku nglakoni kudu tresnani marang sampean Kakang? Tak rerepo, tak reripih. Kowe panggah wangkal. Kowe wangkot ora gelem nampa tresnaku. Ora bisa nampa katresnane. Tinimbang kabeh mau mengko kadenangan kelawan siswa-siswa ning Jagung. Senajan to ora gelem dadi bojoku nanging ning papan kene ora ono siji wae siswa sing mangerteni. Tak lejeti nyampingmu. Yen kat wong legenda tak rasake kawan iki. Condrawati Condrasari. Bapak. Pating blengok, pating jlerit. Dari iki pamit Gradyen luntentekane kok iki mau dikapake kowe. Menika leres. Ingkang kesanget niku Kakang Joko Warono, Bapak. Ini Badhe tresnani kalian kula lan adi kula Condrasasi. Malah kala wau badhe dipun prawoso nganti kula dipun glethaken. Leres, Bapak, leres. dadi kowe arep diprawoso karo Joko Warono. Nggih, Bapak. Ning wis kelakon ta urung? Derek. Tujuh rayune penjenengane nggih. Sampeyan niku bangetan durung kelakon kok sampeyan digi mriki niku lho. Dukane mawon, Bapak, dukane mawon. Ora usah mbok kongkon wis ketara. Warono. Nggih. Jebul kok kaya ngono le tumindak. Pripun? Nalika kowe meguru golek ngelmu arep ngangsu kaweruh ana ing Padepokan Mejagung. Inggih. Kowe wis tau tak kandhani apa? Murid antaraning murid lanang lan wadon iki ora kena padha nganakake katresnan. Bapak, tenalipun kula tasih kemutan menapa ingkang dados pangandika rikala semanten. Sadurunge kula manyiswa wonten ngarsa panjenengan antawisipun siswa wonten ing Mejagung boten dipun keparengaken andum seh sinisian nanging menapa mula bukane ngantos kula tresna kalian Adi Condrawati Condrasari boten kula selaki sedaya kala kula dodo kula tresna arep kula badhe kula sengakaken pinangka dadi bojo kula. Yen ngono kowe sengaja bakal ora arek tatanan ing Padepokan Mejagung. Joko Warono, yen kena tak ndakake, cukup semene aja nganti mbok baleni. Kowe tresnani kelawan Condrawati lan Condrasari. Bapak, napa kula lepat menawi kula tresna kalian Adi Condrawati lan Condrasari, Bu? Luputo nganggo banget. Mergo apa? Sepisan kowe durung buntas kawruhmu nggonmu nimba ngelmu marang aku. Semoga Condrawati Condrasari iki uga durung buntas kawruhe. Monggo yen kowe wis padha buntas kawruhmu, yen wis metu saka Padepokan Mojo Agung,
yen pancen padha tresnane kena kowe ngepek bojo Candrawati Candrasari. Matur suwun. Sampun tinarbuka ati kula Bapa. Pancen sadurunge kula manyes wonten ing panjenengan. Rumah sedereng tuwuh anggen kula nampi sesorah lan piwulang saking panjenengan. Sapetawis ros tresna kula kalian Adi Candrawati lan Candrasari badhe kula sidhep. Kula badhe manyiswa tugu wonten ngersane Bapa Resi Walang Sungsang nanging janji panjenengan benjang menawi kula sampun buntas lan sampun medal saking padepokan Mejagung Adi Candrawati lan Candrasari badhe kula sengkaken pinangka dadi bojo. Kaya ngono ora apa-apa. Kajaba saka kuwi Jakawarana. Kados pundi? Ngerti yo. Apa sebabe nganti sira digurukake ana ing padepokan Mejagung kawan kamasmu Dipati Tunggulwulung. Babar pisan kula mboten mangertosi menapa kersanipun Kamas Adipati. Merga kangmasmu Dipati Tunggulwulung iki darbeni gegayuhan kemluhur. Gadah gegayuhan. Menapa gegayuhanipun Kamas Adipati kok? Sepisan kangmasmu kepengin ngowalake pemerintahan saka ing Kasultanan Bintara Demak. Dungkap kaping pindho pancen sengaja kepengin mandireng pribadi yen perlu Demak kudu nyembah ana dlamaaning Adipati Tunggulwulung. Kang Mas Adipati yang gadai pengangkah badhe mandireng pribadi wonten ing penarukan ngiras pantos mengkang pranatan saking Demak Bintara. Pancen bener yen bisa pundering pemerintahan iki dilih ana ing Kadipaten Panarukan. Kula jumurung kalian lekasipun Kang Mas Adipati Tunggulwulung. Menawi benjang tuh perang ageng antasipun Demak lan ugi Panarukan. Boten sinten-sinten ingkang pritaya pinangka senopati madhep wonten Suraindriya cekap kula. Ya Gus, mbok menawa sadungkapan meneh Mas uga bakal rawuh ana ing padepokan. Badhe rawuh wonten Mejagung. Kang Mas Adipati. Kang Mas Adipati Samar nyawang sira. dangu anggen panjenengan menika mboten nate tindak wonten ing padepokan Mejagung. Mbok menawi Rade Kasupen lan kaliyan dhateng. Rikala semono bringosmu durung tukul. Inggih. Ning saiki wis ana sithik. Mboten namung brengos jenggot niku nggih sami kemawon. Jenggotem ya durung tukul ning saiki wis ana sithik-sithik katon bagus piteksa. Wilujeng sak rawuhipun wonten ing Mejagung. Rasuki Yayi. Syukur mrekaten. Pak mirunggan karo Bapa Walang. Monggo nun nggih. Bapa Walang Sungsang. Nak Mas Dipati Tunggulwulung wonten ing paguron Mejagung lak nggih rahayu. Ayo pangestumu nyatani padha bagas waras. Ya mung salam taklime wong tuwa kengkonjuk Nak Mas Dipati. Kula tampi mugi handadosaken jimat kula. Kasa wangsulipun bekti kula kunjuk dumateng Bapa Resi Walang Sungsang. Ora liwat puja pangestune wong tuwa wae kebatampan. Nggih. Bapa. Juriki mau nggone tindak ana ing padepokan Mejagung. Apa ya mung cukup kapan kelawan kadangmu Jakawarana apa pancen ana wigati liya? Anggen kula tumapak wonten ing Mejagung menika badhe ndugekaken saparembak rikala semanten kula dalah Bapa Walang Sungsang. Mbadhukake rembug nalika pisuwanan ngarep. Menika leres sakawit kula menika laskar Majapahit madeg dados adipati wonten ing penarukan saking lilah dalem sinuwun Prabu Brawijaya. Kinten sak menika Majapahit sampun boten wonten ingkang gantos Bintara Demak. Kula minangka laskar Majapahit Bapak kula kepengin
mangsulaken kajayan Majapahit Bintara Demak ingkang kedah deku wonten ing Penarukan. Lah miturut pamanggih panjenengan pripun? Ayo kuwi luwih cocok lan luwih condong jroning atiku. Yen sira kepengin nguwalake pemerintahan ing Demak Bintara, teges sira iki tansah mestuti apa marang dawuhing para leluhur-leluhur ing Majapahit. Aja njon kowe kepenak lungguh jigrang sela tumpang mukti ngawibawa ning Kasultanan Bintara Demak, ning kowe kudu eling lembaraning sejarah. Sados mekaten kula saka kuwi nak Mas Tunggul Wuluh apa Walang Sungsang pripun. Luwih prayoga iki dina utusan kadangmu Jaka Warana supaya ngirit bergadaning para prajurit Penarukan tumuju ning Kasultanan Bintara Demak. Yen perlu Demak digawe ajang perang. Lho, Jaka Warana, iya. Menapa panjenengan menika sampun pitados yen to kadang kula taruna si Jaka Warana sampun sampun digdaya matek dados senopati mengsah Bintara Demak. Aja was lan kuwatir jalaran. Sekabeh ilmuku kejadukan Aji Jaya kawijayan Aji Guna kasantikan iki wis tak tumplak ndak marang kadang. Apa kaya ngono? Mboten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Bapak Resi Walang Sungsang, Mas. Memang kinipun panjenengan badhe mbalelo saking Kasultanan Bintara Demak cekap kula ingkang dados cucung Ayuda Senopati wonten Penarukan. Minangka penjawat kanan kula mboten kawratan yen kaya ngono saksana warana dalah panjenengan Bapak Walang Sungsang dinten sak menika Adipati Penarukan Tunggul Wulung merong kampuh gajah gelar godhan matekan tanpa ratu mbalelo. Aja nganti isi wong Bintara Demak budal ngene. Badhe kula brak-abrik Demak Bintara. Mas Dipati Tunggul Walang Sungsang. Aja negake kelawan kadang lapakono saka kaduan. Satu kapan meneh aku go bakal susul kados mekaten warana bakti kula lapati pun tameng pangesih. Iki ono kalodhangan tumrap kowe bocah sakarone. Kowe melu sabyantu kelawan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung ngadepi senopati saka ing Kasultanan Bintara Demak. Anging nggonmu maju ning palagan aja kanthi arta sing balung kandeling kulit. Lah lajeng kowe kudu nganggo cara bisa sira dadi rante mas. Merga senopati Kasultanan Bintara Demak teng aran Situmenggung Prabu Semi iki watake tok mes tok lengku saben ngerti marang wong ayu iki sok gampang kapilut gampang kapilutu. Mengko yen dheweke wis kena ranting mas kok ibarate lembung tresna kawan kowe. Ayo kowe kudu rewa-rewa gelem. Syarate yo kudu gelem sabyantu ing Kadipaten Panarukan. Yen dheweke wis manut, kowe kudu lena mbok rangket. Oh, ngaten sih. Iki saken dawuh para